Oh ya, satu tebang jiwa terpisah untuk panjenengan semuanya, untuk warga desa Karangrowo tercinta. Sik Mas. Hop. Si tukang son timu tukang son. Mas, bar iki kok kowe duwe kuliah anyar. Si tukang son iki iso usung-usung. Lu ono nyanyi iso njunjung kursi barang gitu lho ya. Lho ora apa-apa, tetep diwenehi 2 kali lipatnya diwenehi. Iki kok wong wedok asli kok. Lah yo sok njunjung kursi barang gitu lho ya. Mbok, Mas tukang son timu sing tukang son. Ya wis tak wenehi iki nih. Karyawan anyar, wis meroy langsung diunggahno ning truk pokoke. malah gue sing diunggahno ning truk engko ya. Iki serba bisa ya. Iya ora terima serba iso lho iku ya. Nah, meteng tok sing gak iso dekne. Meteng tok sing ra iso ya, Mbak. Ayo, semonggo. Sabda pandita ratu Orang ngono aku mau kok manut mak tata kok
iso nganu Mas. Piye? Pokoke ngene-ngene. Ya udah bar Merarti. lebar junjung Iki bar junjung korupsi dadi ya ngono ya. Wahyu Putra Budaya. Jadi ketoprak. Lah iku sedilongkas iki Mas Adit iki gawe paguyuban ketoprak lho iki. Kebutan ketoprak ya son wis duwe, ndandut wis duwe, ketoprake urung, larang lho masamu. Apane? 45 juta kok. Sing larang apane? Lah piye wong ngene rampok. Lah aja muni ngono kok sing ngene rampok to piye. Wancen persetane akeh koyo ngene rampok lho ya. Kowe. Lah ya berarti awakmu ya juga rampok padha ya. Sumangga. Sabdo pandita ringsamu daya sisihanku nadyan ati saiji disuluke atimu. Satu-satunya tadi wong, ayo terus sebelah. Lho langsung balik ngono Mas. Ora